Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Waduh. Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho. Saleho. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso gagah dhuwur piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Omong ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to Mbak Dede. Umune kan Mas Komet nek sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang napa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok. Lho, Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho, Gus. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok terima rega 2 juta. Waduh, berarti kira ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik. Kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape kowe. Kok akhire sampean? Mboten. Nyanya ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanya iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong sabar kuwi. Sesuk ya didak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet. Ndak Sama sekali. sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean 1, saya 1. Enggak. Lalu. Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenan, iki malah iki nyoh. Ah, kok kono nek. Ora. Ora jelas nek iku. Enak kan? Ah, nggih. Dibuka sik, Matur dihitung suwun. aja kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki nyuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Lho, jenengan badhe buah apa? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa, ya ta? Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh, bedekan Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya, Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Ah, Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, Kok milih. bedeken? Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milih nih. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih nih. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papane kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta. Nggih, siap. Angger jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duwe, Ding. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met.
Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Saleho. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku Kowe dagelan paling iki rasane pelek iki nyuwun sewu Mas yo iki tak Iya. dikai Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to Mbak Dede. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok ya. Kaya alok mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Medan ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Sing Hah? Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa Sek ora? legan lulusan isi. Oh iya, tadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sik kok ora ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah. Mas yo nggih ya kudu profesional. Lho, lah di atas panggung semua milik umum. Lho. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kos kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Ayo. Sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok berentuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Mau aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya kok. coba Bu Kesi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Ah. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria Favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Alah. Kaya Mbak Niken iki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak neda mantar GL Max guyanter lebat. Teko mah ganti cahe. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae? Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam ya. Pilates. Anu fitness. Pilates, Pilates. pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes.
Dadi aku nek buahne dikon nggo nguri gak sampe melu ngono. Nek iso bojo pegaten Met wis elek bojomu iki. Iki piye bocah kok? Elek bojomu kula isin mati kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae. Kliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir ge Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Bang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Ya bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niki. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Ayo. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Oke, akhir nganggo R iki bir kita akeh. Oh, pilihan nduk iki antarane Negara Angin apa Tombo Kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke, yo diaturake ben jumeneng. Ayo. Ayo coba kaya apa? Negara Angin. Yo nduk berdiri cacos. Salah, and you're better.
sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik, Nggih. campur sari biasa. Madangkara wis. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho Segara Kidul lagune Mas Deni sing terbaru iki. Heeh. Lagune sing piye ku, Met? Sing ngawur iki ora mengikuti Gen Z iki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebon Agung. nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Pak, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kalih anu Mas kula- TB. kali Mboten kula saged lho. Nggih, karo sampean neh. karo aku Boten, tau kula geti, boten. Met, kok bengi, Met. Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soale niki mek mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Nggih. Lho kok
Ora wes. Kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, nika ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Bu Endang, tak Bu Endang menika Oh nggih. lenggah nggih kalian Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oh nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Oke. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbacet nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo Ya. nderekaken menika Matur nuwun ingkang kathah. Ya Nduk, monggo. Rerakit mbacutke gelare sanggit yo tak derekake.